lingkungan di daerah seperti ini tidak boleh bercanda. Enggak bercanda sih anu enggak. Loh guys, enak. Oh Betul. Ayo Kita ke sana. Review orang sebelah. Ih, tuh kupu-kupu, Mbak. Masya Allah, ini memang dijaga guys ya. Bersih ya, cek enek wong dodolan. Jadi memang ada pengunjungnya berarti ya. Nah, enek sing dodo ya. Terus kita tanya-tanya. Warung bakul yang ada di sini. Bakul-bakul. Ini bingung nek apa? Ini tak syuting kok kene. Oke nih, Mbak. Pilih. Pilih mana? Terserah kamu, Cek. Iya, piye? Mbah karek. Sandal kedua. Enak apa? Kamu ngono, Mbak. Sing di sama aja. Ayo, makanya. Kita mau jajan apa ya, guys? Oke, tak tutur dulu ning kene enak Warung. warung. Tuh. Banyak warung-warung. Banyak banget warungnya. Loh. Kamu apa, Dek? Mbak, aku mau nutrisari. Kamu apa, Jess? Nggak boleh es. Gak lu sedang ngambil banyak putih hai. Nutrisari cincau, kamu apa? Oke. Pop es apa? Nutrisari. Mbak, es udah lama Mbak di sini, Mbak? Alhamdulillah, Cak. Pembangunan itu. Oh, pembangunan ini peresmiannya dari tahun berapa ya, Mbak? 2019. Baru, guys. Hitungannya baru. Yo 6 tahun, 5 tahun ya. September. Berarti dari 2019. Ini berarti juga bareng ini ya, warung-warung. Terus kan udah duluan yang pojokan sana. Oh, Belum ini dibangun. oh yang pojokan itu. Jadi dulu cuma warung biasa gitu ya, belum kayak gini. Ini baru. Oh, baru kayak gitu. Bareng sama pendopo itu. Oh, bareng sama pendopo ini. Kurang lebih 2 tahunan. Ini masalah tadi? Cincau. Cincau. Kamu apa? Air putih aja. Tenang, air putih aja. Ini ketok apa gak, Bi? Ketok. Kak, unggah noleh ben gak kena iki. Nah. Sip. Guys, kamu duduk mana? Parah. Ini pokoknya. Guys, kita sambil beristirahat dulu. Kita sambil beristirahat, sambil kita berbincang-bincang. Bincang-bincang. Ini orang ngerti, guys, apa informasi tentang ini. Bu, kinten-kinten nek kula tangkut-tangkut, ibuke kathah ngertos mboten Tangklat soal apa? niki tentang gua. Tentang gue biasanya langsung sama Mbah Lalan. Oh, Mbak Lali pundi? Mbah Parlan. Biasanya kalau jam 3 Mbak di sini. Oh, nang jam 3. Di sini. Waduh, masih lama, guys. Oh, juru kunci sini. Iya, terus ya Pak RT sini juga. Oh, Pak RT sini juga. Jadi ada juru kuncinya, guys. Tapi kita kok kayaknya kita kesorean ya. Iya. Enggak sampai jam segitu. Nah, jam sampean belum mriki nggih. Kenapa? Jam segini belum kesini nggih. Baik. Belum, biasanya jam 3 Mbak. Jadwalnya pun jam 3. Sama pagi. Sama pagi. Tapi niki sebenarnya ada HTM enggak, Mbak? Harga tiket masuk. Enggak ada, cuma parkir. Oh, cuma parkir saja. Cuma parkir, guys, sementara ini. Jadi nek misalnya mau ke sini juga Kalau weekend kathah nggih pengunjungi. Napa sonten napa pagi biasanya? Enggak mesti itu Mbak. Enggak mesti. oh lumayan weekend daripada hari biasa. Ya kita belum sempat guys ketemu juru kuncinya yuk, Jess ya. Makasih Mbak. Soalnya memang kita nanti kesorean. Ini baru jam 1:30. 1:30. Nek niki kinten-kinten jenengan anu niku gua buatan atau gua asli? Oh, alami, guys. Kop es apa kamu guys? Rasa apa? Oh, enggak. Jadi ini guanya alami, tidak gua buatan dan dilestarikan, dijaga, lalu dijadikan wisata gitu berarti guys. Niku sing di atas itu apa Mbak? Enggak mau. Dalam Petilasan loh. petilasan. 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 Namanya petilasan. Mari kita harus ke iya langsung. Jelasin yang tanya sama Saya tanya sama juru kuncinya guys. Ya siapa tahu pemirsa sing Mas Iki pengen kesini ya. Mana ngajak anaknya, apa iki sing sekitar-sekitar ini untuk warga-warga sekitar. Ngajak keluarga. Nek pengen Menambah Tahu. wawasan dan informasi. betul, biasanya ada sing anak-anak mungkin adik-adik juga
pengen informasi sing lagi sekolah juga kayak gitu. Jadinya nanti bisa kesini tuh Mbah kadang pagi atau juga sore sekitar jam 3-an gitu. Ini for your information untuk panjenengan semua yang nonton. Jadi bisa nanti bertanya-tanya, iso apa sih? Gawe iki lah. Biasanya kan nek tugas tuh lah yo bisa Mbak, tapi ada papan informasi nggak? Belum ada papan informasi tentang sini gitu. Belum ada guys, ternyata guys. Katanya gitu. Oh, kata-katanya aja. Ya wes ya, nanti dilanjutkan. Iya, mari kita yo anu guys, trennya mau jadi ya Mbak. Saya kok Bapak langsung ayo. Guys, nanti kita lanjut lagi, kita istirahat juga, minum es dulu. Cus. Oke guys, kita sudah bersama juru kunci Goa Senono. Anu. Nek aku ngelek lho, Mbah Paran mau ngelek. Nggih, Mbak sinten? Nggih dhewe mungkin pun taklet-taklet. Nek ajeng mencari informasi tenggene sinten nggih niku teng Mbah Parlan. Kan Mbah Paran mau ngelek lho. Mrikine jam 3 ngoten sajane. Minate kok teko apa? Nek iso tak sahuri gak sih yo sekolah jam kae. Nggih niki napa informasi tentang niki mawon, Mbah? Nanti kok piye? Niki alami napa buatan, Mbah? Gua niki. Alami. Oh, alami. Terus niki tempatnya napa petilasan? Iki petilasan kabeh. Oh, petilasan pripun, Mbah niki? Di jaman biyen wong padha topo blok Mojopahit. Oh, nggih. Topo ning ngene. Oh, saking zaman Majapahit. Iya. Lah wong wedok ditutupi rantok nggo apa? Jadam dinam kerep ngono kae lho. Napa niku? Urung roh kowe jadam sing tunggal iku kadut. Ora kadut urung. Mboten. Alhamdulillah. Lah saiki ngene, sing dinggo tampar gurah ya Mas, Mbak. Tampar guni ya, Mas. Nggih, ngertos, tampar geni ngertos. Lah kuwi tunggal iku tampar guni rak lembut lah kan ngono. Nggih. Lah ngono kae dinam lembut, dinggo nutupi wirang. Oh. Nek wong nggih. wedok ditutupi wirang kene karo kene wong lanang yo urung enek pakaian. Oh, nggih. Jaman iku yo rupan yo ireng-ireng wong jenenge urung ana pakaian. Oh, bertapane ngoten. Lah lah wong do melok topo rene durene ragane gak kuat disarek nang kene iki. Ini iki jaman biyen iki tak ngono wong sarasean. Oh, ngoten. Maksudnya wong sing seti-seti. Nggih, sekti-sekti teng mriki. Iya. Zaman Majapahit nggih, Bang. Walah, sik kene karo Mojopahit. Oh, tesik riyen iki malahan. Walah, Sebelum zaman Mojopahit. Lah wong lho Mbak, jamane mlane iki lak judule lak Tuban. nggih. Gua iki Nggih. krungu urung. Dereng. Lak lagi iki to. Nggih. Iki judule tembusnya Tuban. Napa nggih? Gua iki aku mangkel. Bae mangkel guys. Mangkel iki mangkel seneng guyon. Nggih. Itu mangkel tenan yo ora wong tak. Nggih. Iki lho. Lah, iki tembusnya tekan Tuban. Mulane iki jenenge ya Temenggung Wongsopati, Temenggung Tuban. Oh, nggih. Lah Temenggunge Ronggolawe. Oh. Lah sing anakno Driwuning iki anake Temenggung Wongsopati iki. Lah iki sumpate iki Warsa Kesuma ya nang kene. Teng mriki. Olah terus tak critakno tegar-tegar tekan mari-mari, Mbak. Nyira Kidul Brawijaya ngumpul ya nang kene iki. Jenengan rek. Walah, mbah pinter iki, guys. Aku nek pinter kowe. Aku ora pinter yo. Nak jawab piye? Mbah pinter sejarah, guys. Saiki ngene aku tak tekok. Pripun? Aku nek pinter mbah kula sing tekok ning enek syarate. Napa? Napa mbah syarate? Kanggo gelem bayar sakmene ya aku yo gelem nek gak gelem bayar sakmene aku moh. Oh, Iki jenenge wong pinter aku. Oh, niku minteri nggih, Niku Mbak. minteri, Mbah. Lah ya wong pinter kok. Oh. Lah, Banyak lucu iki. ora ono nek jujur aku wong bodho ora ngono ki ra gak wani. Nggih. Eleke apa to dijeluki otapan anak putu lho. Wong tulung kok dipentung iki apik uga. Boten. Nek gak apik aja monggo. Dados guwane niki nggih Sik, lah kowe iki tekok salah. Oh, Oh, salah. pripun? Pripun?
apike dibener salah. Nggih. Mbah, napa nggih leres jenengan sing durune kunci ngriki? Oh nggih Mbak, jenengan daleme pundi kula Sidorejo. Nggih. Lah kula ajeng tekok masalah tentang sejarah niki sepundi Mbah. Ngono, saya mangkel aku mek kowe. Dekmu wis tak takokno ngono, guys, ngisor. Ora. Oh, mau zaman mau ajeng tekok pertentangan nriki. Ngeten. Mbah jenengan jero kunci. Nggih, ngoten no. Lho, lah ya ora bener sampean teko ora. Nggih. Mau teko ajeng iki hidup nggih pertentangan lho. Cek. Nggih. Kowe mau salah tak cetot bokongmu lho. Ditekati bae. Wah, Mbak ya seru ki. Lah wis iki ngene, tak dorong kos pisanan ya. Nggih. Iki jaman mbahku mbiyen wong tanduran. Kenapa nggih? Alah, Tanggone kula berarti, Mbah. tanduran Nggih. jenenge Surapuncung. Oh, mboten kenal kula. Lah yo ngono iki kaget lho. Aku nek golek udang sangket nek kaget engko. Aku sih benci karo kowe. Ora tak petuk-petuk bisa ngajak tukaran terus lho. Kula mantren, Mbah. Apa ning gone semiran, sampan, sami. Walah, mboten ngertos. Ada iso mantren lah. Kula wingi gak udah niku le. Mosok kowe ambek sami gak kenal e. Mboten ya, Mbah. Lah iya aku ya gumun lho. Lah nggih. Jane kok benci aku. Benci aku. Mbah tanduran terus. Gitu. Nggih. Mbakku mbiyen ra wong tanduran. Nggih. Tak dudul tentang kene ya. Nggih. Tapi saiki ngono ndir memel cangkemku ya gak betah. Lah dhewe nggih pun dermemel. Iki cara titane iki tak ditane sedina gak cukup, sakulan gak cukup, setahun gak ngarep barno. Walah, suwimpen. Iki maune iki yo mbahku babat mulai kok kuwu Purwodadi kita. Angger sak pecak babat gawe jurusan. Lah ngumpul iki nang kene. Lah terus sing jenenge Bacak Ngilu omahe Getas Tandidul metu kok omah. Lah iki ana semangka semangkane sapa dimenang pusaka ditutul ketel. Sesakul dipangan, sesakul ditinggal ing duyoi. Oh, terus. Lah sing aja muni terus lho meneng ae. Aku sing kebenci ambek kowe aku. Benci aku. Lah. Apa minggu kliwat nek diram? Mboten. Ndek. Ndek kok minggu kliwat nek. Sesuk kok mangkel aku. Lah. Sing di semangka teko pecah kok ndandram mangan semangka gak dintekno dipangan. Akhire ngantek meteng. Meteng terus lahir diguang ning Jawan. Temangsang ning Jambi melani karan Joko Salang ditulung karo Mbok Rondo Jambi dopeni. Lah kita mundur dhisik Bacak Ngilu mrene. Iki tembung umpama gak tenan wae tak-take. Sampeyan Bacak Ngilu aku sing ndumah kene. Wong aku sampean jujui pusaka karo karepe ben males aku gak beto males. Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Mulya, Sunan Ngampel lebih nyiwangi jewani. Kowe ora perlu melok-melok wis sebutan Sunan cek mangkel kowe meneng ae akhire menenge tenan. Wong aku dibelandari marek-marek, aku mlayu kuwi yo guwa ning cilik. Coba berang ngalor kayak yo guwa lor kayak ini cilik. Oh, sebelah mriko. Yo aku tuh medurung duntel-untel karep iki ben males mulane kono guane gedhe. Aku tetep gak iso gak mau males. Lah aku terus bablas jegur mengisor ning banyu, bablas mlayu tekan Tuban. Tekan Tuban aku ndek melok nuntuti aku. Lah, jelah aku balik rene ndek melok mrene. Lah nek tekan kene yo aku kalah gak apa-apa. Ning aku sakjroning urung tinggal apa peninggal bekas anak putuku Tawonono Windonono jenengku Bacak Ngilu. Anak putuku nek rene Bacak ki maca ngilu pribadine dhewe. Sing kene wis simpanan didakno wis sing adem ndekne langsung kabundut. Terus digawa mulih ning kertas jasate. Lah terus suwe ana swara anggere ana swara sing gak ana. Ana swara sing gak ana sok nek anak rejane jaman jinakno guwa Sentana Piyo iki. Lah terusan sing jenenge Joko Sangsang ngomong karo mbae, "Mbah aku tak bunuh ning ngene yang Begede Kuwung." Begede Kuwung kan biyen musuhe sakku.
Wong sapine 140 kepapat, lho kebune 144. Tenan tekan wong kecan cilik. Jambil kene apa mau apa le? Apa mlawan sapi yo. Wong buroke loro kok le. Lah anak itu ngakon nampa sing jenenge Retno Dumilah kuwi. Retno Dumilah kan judune karo Joko Sangsang kuwi lho. Tampa le Pak wong konangan kebu pakon sapi sakmono kae yakin ditampa. Lah jam 12 bengi. Bocah telu ki putu-putune Joko Budi manggon tengah. Ndelah. Jam 12 bengi anak wedok ki nglilir ning tengah ki tok manring Joko Budi kuwi. Terus anak wedok ning pawon mek jibur dicidukno banyu disiramno mang. Siramno kiri tukaran dino deren diompoli to. Ya ane lele kene 6 tahun nek buruh nek muli yo mulai wong wis entuk 6 tahun mek kebah kebu pas sapi. Lah dikai pedhe tok ki gudiken. Ape digomuli ngetan digur kali teko etan. Badak mulono ora kenek, badak ngetan ora kenek terus dibiti mati tinggal mulih. Gantol dina ditiliki dirubung semut. Sok nek jane jaman sinanu disa semut kuwi kulon. Lah mulai mbahku seneng anak yang begede ditampe mbah anak iku wong ra duwe. Kok ditampe oleh iya Mbah. Ayo tak duwe mbahmu teno ning Lawung Putu Brojo ning Gunung Lawung. Wae domongi nesu. Karyawan kene mbek karyawan kono tok kabeh jangge botol kan budak-budakane ning gawe. Botol ki mbiyen tekan kene trimo tundur rambat saking akeh wong. Tekan Jawa Timur kae, kebon-kebon ki mbiyen sak jangkah. Muring-muring kene ape di kayak masjid. Lah sing kae ape kayak Keraton Mojopahit. Lah sing menden ki ape cepek Ibruk. Lah dilalah sing bocah lanang ki melok mbangun. Anak itu apa ninggawan. Cawe mek lanang nek kadung seneng ra yo ngono kalih pekikian ganden gak gatek le. Pokoke gombar-gembor. Akhire cah wedok mek lanang dirapyo dikur banyu. Moyo-moyo ketok moyo-moya ora sok nek jaman jiran kedung moyo kuwi kulon. Lah wis terus mulih. Aku tenan cara aku sing dimas sepedaku sekarang aku tak tumpaki ngalor tekrak. Lah jane tekan kene dik mendeh-mendeh iki. Sok nek jaman jinano desa menden kuwi lor. Iki nek tak critakno terus tekan walah tekan anar-anar mari Mbak. Lagi pun padek ngoten. Aku cekak ning tangmu gak putar memel. Dino tak prei lawi sak temang sak merang kok. Lagi tugase bae ngoten niku, Mbak. Nggih pun. Lah ngrene wong rene wong golek wong elek kaya aku gak golek wong sing apik-apik. Berarti bae artis. Lho. Aprak opleh. Nyawa wonge kaya ngene ya, Mbak, bae cilik kok. Aku kira ngene lho. Luwung-luwung jatahmu songo nek genepane kena genepan aku. Ya mboten ngeten bae kan ning mriki nggih mboten. Iki aja tak hormat ora ana sing gelem hormat. Lah nggih. Lho, tenan. Lah penerus sing bae mengken sinten? Sing dipasrahi. Aku. Nggih. Wah. Buyak. Ora buyak, Mbah. Buyak. Buyak. Turunane jenengan. Buyak Suto. Buyak Suto. Nggih mugi-mugi bae pinaringan sehat. Lah, umurku lagi 35. Tambah pinten? Duh, Kurang pinten, Mbah? uga. Kurang pinten iki bajare. Cuma mau mutah-mutahi. Aku jadi lah mangkel. Mangkel bae. Ojo perawan gak dibujuk tak cetot tenan kowe. Waduh, Niki dereng anu ya, Mbah. Dereng gadah bojo. Nah yo, Tasik arai. nggih anu mencari Mbah niki. Kowe ngene ya. Sapa ngertos nek. Kowe rak wong Islam ya. Nggih. Kowe yo wong Islam. Nggih. Islam. Islametno tumindakmu. Nggih. Islamno pangcapmu. Wong Islam ngaji, tembung ngaji rasa. Rasa becik simen rasa Allah dibuang. Kowe nek pengin dadi wedok sejati. Patokan sitok yo sitok. Nggih. Wong wedok metu njaba wong lanang ganteng ya seneng ya wong normal. Nek senenge secara seduluran. Lah, ku umpama iki baturem tuwindake salah. Nek kena elingno. Ora kena jumbo gedhingi iki gak apik. Lho, tenan iki cara kleru mbok elingno gak kena.
ya wis aja mbok getingi. Tapi bloki, Mbah. aja. Tapi worry ae kuwi sadar. Mulane ki menungso nek iso ya aja sampe menungso golek dalane dosa, golek dalan murka, golek dalane swarga sangka sithik. Mergae donya ki kebak murka. Wong liya dadi dulur dadi wong liya iki. Oke. Tenan. Oke, terus. Ngono yo. Nggonku ge enakmu akeh ngono tok. Akeh pol. Kepon maneh ngoten matur suwun. Mbah, matur sembah nuwun banget. Kowe nek semune ngono mbakku. Mangkel aku sini. Mangkel neh. Bakal bae bakalan Mbah, matur suwun sanget nggih Mbah nggih ilmune, nek beto. pelajarane. Mas Nur yo, ki jarepan Mbah Parlan wong elek iki. Nggih, mengke tak sampeke. Kenal guys ternyata dulur saudarane Mbak Palupi kalih bae sedereke. Kenal. Nggih mungkin Masuk lah. tak kene mriki. Aja. Lah kene apa? Enggak no wong. Nggih mboten napa-napa menyambung silaturahmi. Alah, gabrak kok boleh. Abrak boleh. Iya percaya, sing Pak Bupati mrene kok kono lho. Nggih. Kuramil Polda Polres. Dorene aku yang jikang duduk ngene. Iki abrak kok boleh tak kono Pak Bupati Arif lho. Mbah sama nemen lho aku ki abrak wong aku mau bodho tak kono. Alah ya. Lah aku nek wong apik rak nang omah wong apik nek metu lah boleh. Lah nek aku pinter rak minteri sampean, Nggih mboten napa-napa bae. Kan sing sepuh, Mbah. Sepuh apa? Kedah ngaten. Umur gek 35 kok. Tambah pinten? Lho, sing nambahi sapa? Tambah Sesuk kok mangkel aku mbek iki. mangkel nek. Nggih meneh ngoten kula tak pamit riyen Anu. pun sonten. 40 bulan 5. Napa niku? Bae lairane 40. Bulan 5. Lah, soal Indonesia merdeka 45 ki aku wis dolan tekan mari-mari. Aja gumun. Gumun, Mbah. dhewe ora dadi apa-apa. Bibit ya rame yo. Alah. Buyut iki, Guys. Bujur lagi loro putuku lagi pitu kok. Lagi. Heeh. Oh, lagi empun. Lho lah ya lagi pitu. Putuku buyutku lagi loro. Oh, nggih. Buyute loro. Neng marai sing putu mbarep anu Mbak. Tak sekolah ning Jonegoro wis wis wisuda ning September ki karek Masyaallah. nyemplungnya setahun. Oh, nggih. Neng murah kok setahun ini terus sudah Pak sudah 5 ning Madiun ki arae. Sudah 5 napa riyen? Saiki lho. Lagi sudah 5 napa? Sudah 5 juta. Kamu wucak kok. Ya Mbak, aku potong aku ngene lah yo nyatane putuku tak semester 6 sasi to 9,5 juta. Walah. Oh dikumpul. Urung tuku pakaiane, urung tau seragam alat. Dereng sangune. Lah kuwi tak total sak ulane iki 3 juta. Setengah sak ulane tek lho. Ning jare yo Nutup. gumun aku yo iso iki. Ya alhamdulillah. Berarti rezekine, Mbak. Lah iki ngene, anu nang Madiun swidak 5. Wis gak apa. Aku gak didik nyolong aku. Neng nyolong nek kok sakku dhewe aja sampe aku ngono kuwi. Sakku dhewe niku mboten nyolong. Lah nyolong saiki lha aku ning ngene kaya nyolong. Soale karo. Ya sudah guys, aku tak lanjut berbincang-bincang di Anu. belakang kamera sama Mbak. Ndak Nggih, Mbak. Mbah matur suwun sanget nggih Mbah nggih, nggih bae, nggih ngopi. tak tampa. Ora kok malah kebar rezeki selamat laku. Amin. Amin amin amin. Aku mau pesen pisan. Awas karo eling. Nggih. Awas mlaku eling tumindak sama barang nek ora aja sampe mbok lakoni. Nggih, Mbak Angger matur aku krungu suwun. tak cethoti. Nggih, cekoti. Mbah matur suwun sanget nggih. Matur suwun sanget nggih, Mbak. Selamat laku ngantek tekan. Amin. Assalamualaikum, Sopo sing mbok Mbak. ketok bisa ya. Nggih. Ning aja eling mbek wong elek ini. Oh, nggih. Sampai bertemu lagi ya, Mbak. Iya kapan-kapan. Kapan? Sehat-sehat ya, Mbak. Sehat-sehat. Iya lah. Umur gek 35 kok. 5 sesuke. Dadah. Dadah. Baik. Mangkelan ae. Mangkel karo Bapak. Wis entuk durasine piro? Malah wis anu gak apa-apa ya, guys ya.
Alhamdulillah kita dapat ilmu banyak dari Mbak He, dapat pesan yang sangat bagus untuk kita semua ya guys ya. Diambil sisi Baiknya. semua sisi positif dan baiknya dari ceritanya Mbak He itu bisa untuk diri kita dan juga untuk pemirsa semuanya. Ya wes guys, ngono ae, kita lanjut di konten selanjutnya ya Mbak ya. Iya. Terus kita pamit. Wassalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Cus.